ala kulli niyatin sholihah wali ijabatil mas'ulah wa ala manawaw bihi jami'u ma'assasatil jamiyah wa ala manawaw bihi jami'u masyaikhina wa ala manawaw bihi jami'ul hadirina la ikraman wa taqdiman li maulidi nabina al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islami wal hidayah. Ala tariqah ahli sunnah wal jamaah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah ila yaumil qiyamah wa ala man hadara fi hadhil jalsah alladzina yukhallisuna qulubahum li talabil ilmi wal hikmah wa ikraman wa ta'ziman li maulidi rasulillah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fala haula wala quwwata illa billah. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para isuliyah Atawi Tarbiyah MWC NU Bansari ingkang kula hormati kula mulyakaken dalah sedaya pengurus muslimat Fatayat Ansor Ibnu IPBNU sedaya Bandung NU ingkang kula hormati kula mulyakaken para rawuh jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang kula hormati kula mulyakaken, muga-muga dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Krana enten setunggalipun ulama niku dawuh apik-apike peparingi Gusti Allah nang kawula manungsa niku ing antawisipun setunggal. Sik saiki tak takoni. Cara piderek jenengan peparing sing apik saka pangeran ning jenengan niku napa? Napa kira-kira? Sehat. Umpama sehat ning uteke ra waras piye? Mergo katane ngeten. Niku sehat. Sehat awake. Tinggen kula niku enten. Kula ket alih tekan saniki niku durung tau tilik wong kae loro. Niku jan sehat banget dina mlaku mlebu desa terus ning ora niku sehat awake ora waras angan-angan ya wis ya sehat ya waras ning ora duwe duit iki sampe ora sehat dawuhipun ngeten termasuk api-api paring Gusti Allah ing kawula manungsa iki kan sepindah aqlun ghariziyun. Akal sing limpat, akal sing cerdas. Akal sing cerdas iki ora kudu wong sing ahli bisnis mboten. Ora wong sing ahli mreka mboten. Apa meneh wong sing ahli ngakali niku nggih mboten. Untuk sing limpat, untuk sing cerdas niku wong-wong sing duwe akal sing iso kanggo bedake endi sing Allah, endi sing sae. Endi sing kira-kira manfaat kanggo awake dhewe, endi sing kira-kira bahayane nang awake dhewe. Niku akal sing pinter ngoten niku. Makane termasuk niki muga-muga sing rawuh iki termasuk wong-wong sing paringi akal sing apik. Sing hikmat. Amin Allahumma amin. Nek mbek hitung-hitungan matematika ku sak wis ora angel banget. Ora sok itu wong ana kalbu. Lah kok nek wong ngitung cukup butuh biji. Yen ora boten ngaji. Lah kiamat syukur kali Allah atas bisa niki
ijeh diparingi akal sing cerdas, akal sing lipat. Bahkan pun sewu itu termasuk wong wajib salat iku nalika akale jek ono. Mbok awak loro wis ora iso menyang tetep wajib salat. Selama akal niku tasih normal, yen mboten. Makane niki alhamdulillah kula kinten sing rawuh niku diparingi akal sing sehat, akal sing cerdas. Amin Allahumma amin. Ane kula ora iso dolanan HP jane wong. Akal pinter ora kudu iso dolanan HP. Bahkan kula niku paling seneng selamu karo wong sing lugu-lugu. Karo wong sing sepuh-sepuh sing ora patek ngerti karo HP, ora patek ngerti karo modernisasi ini. Lho nuwun sewu, enten dawuh ngendikan siapa? Enten dawuh ngeten. Kanjeng Nabi dawuh, "Aktsaru ahlil jannah al-bulbul." Oke, sesuk sing arek ngebaki swarga kuwi wong sing lugu-lugu. Jenengan ya lugu to dilompongi kuwi. Lugu. HP rapat yo ngerti yen ora maca yo ora tahu. Ketok pingsih yo sing penting terus raup segep mudu. Pengen wangi ya surat kudu dikulungo misik ya ora sing penting anggar siram go sabun gift. Wis gitu. Ketok kringete mampu ra paku manggo tawas. Dino boten iki kok. Sebulane sing kaya ngono kuwi sing arek kebak-kebak isu. Alhamdulillah. Ora usah kepinginan kalau sing ngono boten usah. Malah kulon saya nek wis sepuh-sepuh kajenengan kok sing ketemu dolanan HP kula kuwatos mangke arek nungkolake sekoni bangga. Nah untuk bilamin wis ngoten niku mawon pikiran dikentukake, ati ya dijebarake, angen-angen rasa kedawan-dawan. Nek wis sepuh-sepuh arek nopo aja. Sing penting sregep wudune kok kira-kira mumet ya sebelum mumet barang gak wis sepuh ya mumet. Nek mumet mikir nopo Bu? Apa iki mikir butuh barang? Dados ngeten, kula niku nate mireng dawuhipun Simbah Khalil Asy-Syarif. Niku nafsiri ngeten iki. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Wong niku anggar gelem makan ngaji, sregep ngaji, kuwi rek digampangake dalan mlebu surga. Mergo nuwun sewu. Nek tangan pancen bener tenan. Nuwun sewu kudune wong sing arek ngersula, wong sing dadi padu malah oleh ganjaran kok. Contoh ngeten. Jenengan umpama nang omah menggalih, ya wis kok ana menggalih. Bapakne dheweke wis tuwa. Ya bener anak kowe wis do mentas kabeh. Omone ceburang wis do mentas kabeh. Wis dhewe. Ya alhamdulillah wis dadi wong kabeh. Omone lek cilik wis dadi wong kabeh. Nek kok dheweke wis ora rasa mongko butuhane pirang-pirang ya sakarep-karepe kowe lek ora ngrepoti anak putu, garek mangkat ngaji wis rasa ngrepoti ya duwe sangu. Ana masjid arek bangun ya arek melu urun sing ora ngrepoti anak putu, arek nyumbang, arek bantu cah sekolah kaya muga-muga iki yo oleh sekolah iki. Mikir mumet kaya ngono kuwi termasuk nglebur dosa. Wis ngaji lho iki. Nek ra ngaji, iso dadi stres tenan. Anane ning piye, jebolane nek ngaji, pikiran mumet mikir ngoten niku padha karo nglebur dosa. Minad dunubi dan pun la yukaffiruha illa bil, ana sing bahasa bil ham, ana sing bil himam alal qiyam. Ana dosa sing dosa kuwi lebure ning sarana mumet mikir butuhan. Alhamdulillah. Makanya sing do rawuh kerepo. Men lebur dosa. Sampeyan rembuga karo bojo karo garwane bapakne kae anak sing bareng wis MI arek leboke nanti. Leboke wae nang pondok sing karo sekolah. Lah ning yo wis sekolahane samene wong ndak jareke sampe
ora biane insyaallah kok iso dhewe. Mimut mikirnya tadi sing arep dicake kanggo anak saya kanggo bojo rembugan sing lanang karo sing wedok kuwi ganjarane padha karo jamaah salat sunat 70 rakaat. Kowe nek ngaji nek ora tetep padu. Rek kok bapak niku ora kumpul wae nek bojone pura-pura mbokok. Asal kowe ngomong tok yo ngremani ngono. Niki nek ora ngaji nggih mboten ngajar. Pramila ngaos niku rek gampang iki dalan lebusu. Kula niku jan rada gedhe atine niku enten masyaallah, mayan Gusti Allah ki lumane raja macam. Enten boleh iki. Ming tengok-tengok karo bojo, tengok-tengok karo anak niku ganjarane kuwi disengi karo Kanjeng Nabi timbang iktikaf nang Masjid Madinahku. Jam bahasane ngeten. Al julusu sa'atan ngindal iyali ahabbu ilayya minal iktikafi fi masjidi hada. Tengok-tengok jagongan karo bojo kuwi luwih diseni Kanjeng Nabi katimbang iktikaf nang Masjid Nabawi. Dadi karo mbok-mbok karo sing penting ora menengan, ora padu wis ngene. Niku nek ngaji akhire yo panjang nggih lho. Dadi ngaji lu gampang aja dalam lebusu. Nek ra ngaji yo ora ngerti nek iki ganjaran. Ya no mboten ngajari. Nang bekok. Lu yo sedina-dina bekok. Masyaallah. Niku nek ngaos pramila piyambak ngaos ngeten iki muga-muga lahir daripun Gusti. Iso ngreduk nafsu untuk emosi. Nuwun sewu sakniki niku jarine wis merdeka lho Pak. Ning dhewe jagat jajah karo Allah. Arek mangkat ngaji ki nafsu niku wis perang karo awake dhewe. Sesuk meneh wae saiki anes. Sesuk meneh wae. Saya kadhe rampunge gawe ya. Ngaji mung 8 dina bisa. Sesuk lek jek ono sing akeh 8 dina kok minggon. Mahat ngarep wae. Mahat ngarep wis koyo wah ngahat yo ijek ono. Niku nafsu gek perangi dateng awake dhewe. Dadi wong Islam niku pancen pirang-pirang musuh. Ning sing paling abot niku hawa. Mergo hawa nafsu iki sing ngejak nang barang sing kepenak miturut awake dhewe. Arek menyang subuh arasat hasil. Kok muni anyis nuwun sewu mangane enten tau ngendika nika. Wong kuwi kapan duwe kepinginan apik nek iso langsung lakoni. Aja ditunda-tunda keselak direbut setan. Nah, kaya contoh ngeten. Misalnya jenengan bar pengawasan juk bengi niku ajeng saya muga-muga niku aku tak turu gasih, muga-muga ngutangi gasih jam-jam 1:30 arek tangi tahajud. Betul toh? Nah, nek mriki sok gregang mboten nek tangi ngoten iki. Cara menurut sewu digugah pon tahajud karo digugah pon nganjang iki semangat ndi kira. Rek tahajud apa? Muni rek tangi, rek tangi aku sih kae rek keranjang ora. Oh yo, enggak langsung. Nuwun sewu, niki enten resep ngeten. Nek jenengan kepengin munggu pas kali sing dikersake, jenengan nek ajeng sare maos kul huwallahu ahad kaping 7. Ning rampung iki kaya kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad. Rampung iki maca surat Ikhlas. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus jenengan matur, ya Allah, kula nyuwun jenengan tangake kula jam 1:30. Insyaallah akeh tangine, akeh lirire. Ming menyate niki mangke sing abot. Nek lirire insyaallah lirir, ning menyate. Insyaallah lirir. Lah jenengan nek dhewe karepan ngoten iso langsung lakon. Begitu lirir langsung menyate. Nek ora, kok tetep ora dadi. Kan iso enten ning sambil iki 1:30 aku sik jo pas lampu 2:30 kan Pak Isu. Wah. Tenan jam 2:30 mlilir tenan. Setelah telu ya monggo saiki subuh wis rada awan ke jam 3:30 aku sik tak tangi-tangi jam 3:30. Mlilir tenan 3:30. Wah iki rada suwi sik sak liyepan meneh.
Ini kadang malah dadi qadha subuh lho Pak. Naudzubillah min Pramila ngamal keseran begitu ada kesempatan jenengan lampahi termasuk kaos ngeten iki nuwun saya Bapak Ibu kelangan sing rasa digoleki sing rasa balik ning kelangan wektu loro sing rasa ditambani loro tuwa yen mboten ngajar wis tuwa ya aku kok tak boleh tangga men dadi enom meneh mboten enten bareng operasi plastik sing nom ya plastike tok umur ke ora iso dia, aku sendiri mboten ngajar. Lah. Terus kelangan sing ora iso digoleki meneh niku kelangan kesempatan, kelangan waktu. Jenengan kelangan dina iki kok ora ngaji, ya wis ora balik. Ngidul lak tas enten ngahat meneh, iya, ngahate beda karo ngahat saiki. Saya ngahat napa niki? Ngahat paing tanggal pinten niki? 3. Sedasa mulut nggih. Ngahat paling 10 mulut ya wis sakniki niki. Ngahat sesuk wis ora tanggal 10 mulut meneh wis beda. Mangane muga-muga tansah pikantuk piterkah hidayah kekuatan saking Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kula wonten niat iku dengan melu niat kula sampai ningin niat ngaos ngeten iki di samping bareng-bareng golek ridhone Gusti Allah pada sahabatipun Kanjeng Nabi lan ugi bektosi dhateng tiyang sembah bektosi dhateng guru-guru ora tak tinggal niat mulyaake lahiripun Kanjeng Nabi. Jenengan nek mulutan apa sing napa sing jenengan tindake napa? Ge mrengeti lahir Kanjeng Nabi niku napa? Tiba yo karo dibathok ora ana ambengane mboten. Oh ada nggih. Sing apik niku kelas pertama nek arek mulyake lahir Kanjeng Nabi niku pun ngakeh salat. Ndak ya tumon sari. Yo sama salat ora ngomong Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ora salat kon ngakeh poso malah. Nek dhewek lah mboten. Mulutke malah ora ngakeh poso ning kerep apa? Mayoran. Ya apik banget liate saudara. Terus mrengeti lahir Kanjeng Nabi ora kudu maca tiba, ora kudu maca berjanji sing tujuan boten. Ora kudu pengajian, ora kudu mujadah boten. Sing penting labil umuril manhiyat. Sing penting aja nganggo perkara-perkara sing dilarang agama. Aja nganggo perkara-perkara sing dilarang Gusti Allah. Monggo terserah. Arek liwat bekteni wong tuwa monggo, arek liwat sedekahan monggo. Aja malah undang biduan, undang artis. Burine dalam rangka Maulid Nabi jan saru tenan koyo ngono. Apa kudu tanggal 12 mboten? Fi ayyi yaumin kana fi dalikal am. Dadi ora kudu sasi mulut jebulane mulut napa mrengeti lahir Kanjeng. Arek suro ke oleh Pak. Misalnya wong Bansari kan ngajak Maulid Nabi Muhammad SAW ning sasine suro. Asal apa boten? Angsale ra umum. Sampeyan pengen dadi wong ra umum yo anake muludan sasi napa? Suro. Yo oleh. Oleh. Arek ngajak apa ya enggak. Monggo wis Jumat lahir sing anu wae dalam rangka memperingati apa Maulid Nabi Muhammad. Ya oleh, ini orang apa? Sok pengen dadi wong umum napa sing boten umum jenengan. Pun setunggal peparing Gusti Allah sing sae khairu ma yuqta bil abdu sing sepindhah iki menika aqlun gharizun. Akal sing lipat sing iso gawe bedake endi sing apik endi sing ala. Sae tak takon. Nek merkut karo bojo awon apa sae? Jenengan sok merkuti apa meseme? Biasanya alhamdulillah bapak-bapak medit karo lomo niku kira-kira sae pundi. Lomo jenengan sok undil apa bloboh nek sing wedok. Ya jane iki ngerti, jane iki ngerti. Niki ya panjenengan iki jaga godho pirang-pirang ngono. Dadi akal sing liwat sing atus ngoten. Aku nek nglakoni ngene iki kira-kira Gusti Allah ridho apa. Jenengan nek golek ridho Gusti Allah kitenane gampang Bu. Nek nyong nglakoni kok ngene kira-kira bapak mbok kuwi nek ora guyu apa merengut wis ngono wae.
Misalnya sampean Allah karo tangga kira-kira bapakne preso. Niki kira-kira bapakne seneng napa mboten? Mboten. Lah wong tuane ora seneng otomatis Gusti Allah ya ora ridho. Mergo apa? Ridho Allah fi ridho wa. Ridhone Gusti Allah gumantung karo ridhone wong. Terus diangen-angen nek nyong kuwi misale dodolan ngelongi timbangan kira-kira bapak meroh mbok roh ki seneng apa. Nek ora seneng aja lakoni. Wong tuwa ora seneng otomatis Gusti Allah ki boten ridho. Wis niku sing gawe tenan ngoten. Pun iki muga-muga tansah diparingi akal ingkang lipat iso bedake endi sing kudu tak lakoni sing manfaat kanggo awakku, endi sing bahayane kanggo kula. Saged nggih insyaallah nggih sareng terus muga-muga. Yo bapak kula nang ngendi? Dhewe kuwi nek apa-apa karo wong liya. Nek dhewe seneng dingonoki karo wong liya, ya ngonoki karo wong liya. Nek dhewe ora seneng dingonoki karo wong liya, ya aja ngono karo wong liya. Contoh, nek jenengan boten remen diunekke wong liya, ya aja sok unek-unekke wong liya. Nek jenengan seneng diparingi dilumani karo wong liya, dheweke ya kudu lunga karo wong. Lah hal ngene iki termasuk aklun ghariziyun, akal sing umpama sakniki kula niku ora duwe akal sing lipat jan bodoh banget niki jek ana pilihane. Umpama ora duwe akal sing lipat enten meneh pilihane niku diparingi wa adabun au adabun sholihun, tata krama ingkang sae. Nek pikirane jan ra pinter-pinter ning kok akhlake apik niku termasuk kok paring ingkang sae. Pomene zaman akhir iki nek teng bangsa iki dilematen karo wong ijek ana sing ganggu kuwe iki nek teng darah ngandhap darah kutha niku apa ana wong tuwa begoko yo ijek nom janji wis brabar ora ganggu kuwe ora muni kelangit yo ora muni kala nuwun yo mboten. Nek mriki lak tasih enten to wong kadang ora kenal we ngampir iki kok aja niku nek ra obat ora ana wong liwat Mas mbok pinarak yen wong itu berono ora kenal wae ngampir iki berarti jenenge akhlak ingkang sae. So enten nggih mboten nggih ajeng gak putih to Mas ajeng niku sowan niku mbok mriki pinarak riyin sapa to biane ambruk nek mampir tenan sama rae takon jenenge dalem pundi aja nek sih iki saking apike wong Jawa. Pramila seneng-seneng kowe iki nang Jawa niki Bu akhlak munggah jan masyaallah tasih dipun gantosaken kang estu. Oh akhlak sing sae kalih garwa sing sae. Nek bapak ngendika wong wedok kuwi agar gelem bekti karo wong lanang agar gelem mati karo sing wedok. Bahkan nanti dawuh niku bebojo wang kuwi nek ben tentrem siji kon kerep ngombe jamu. Bapak niku kula matur jamune napa Pak? Jamune ya sari rapet kae. Sarine. Terus ana meneh jamu sawan iki ya sok kerep diombe. Telu wae sing nomor 3 apa kuku bima. Sarine kuwi. Kok nate Bu untuk jamu sari rapet? Pak Mutar, Pak Mutar dari Bapak Ibu Pak Mutar. Niku Bapak itu ketika ngomong tadi orang artinya yuk sari rapet artinya saling mengerti rasa pedentang ngono jebulane itu singkatannya sari rapet gitu sari rapet saling mengerti rasa pedentang. Nah kuwi insyaallah aman keluargane. Mergane beberapa lho ada ngugeki awake dhewe kuwi do ketentenan dhewe niku ayo member nek koyo ngono kuwi. Njek jamu ora yo. Sari rapet kan sama lah iki tekan Mas sing aman jamune kira-kira jamu sawan iku saling wanti mewanti. Cara bahane Qur'ane wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr.
bapak biane yo arek lunga tulung dijaga omahe, tulung dimong anak-anake. Yo bapakne yo ya didongake kono nek makan nyambut gawe, tak dongake muga-muga paling slamet. Tulung pangsane salat ya sampean ya salat. Ki wati-wati barang sing apik. Insyaallah sami doa mendoakan lu keluargane yo aman. Amin Allahumma amin. Yo sing dadi komitmen ibu bima keutuhan keluarga di dalam membina rumah tangga. Lalu jamu apa yuk siji? Tetap ada. Kayak bisa ini tadi ngaji kok dodol aku. Lalu kadang lu mau betul betul. Mau kadang tidak pilih Arab itu karena belas ranyanda. Ini nek Jawa itu kadang oh iya, kayak Jawa. Gajah mau kemarin yang ngapain stop Jawa nomor siji apa? Aduh, kaki lari baik. Akal sing iman, gitu. Loro akhlak ingkang sae adabun sholihun. Nek jamu telu mau apa kan keluar dari kutha? Sawah dari apa? Sawah dari apa? Nah, jamu telu ki nek tuku nang ndi? Apa nang warung-warung, Mbok? Tukune yo nang pengajian-pengajian ngeten iki. Sampeyan iso ngerti hak-hak wajibane bojo, mau wedok. Niku lak sing ngerti nang pengajian. Dhewek men ora kudu digendhoke akhire digendhoke akale digendhoke angen-angene aja ngugeki karepe dhewe. Niku anane yo nang pengajian, nang mujadah, majelis taklim niku. Mangkane niki gek kulaan sama ngel. Samane untuk kulaan sama. Lah ngerti yo ngene terus nyanyi. Baik serius. Malah itu jadi kata bahkan bapak itu cari dawuh ngoten. Wong bali ngaji, wong bali saka pasar niku sami. Nek wong bali saka pasar bali nggawa belajar. Oke sithik tetep bawa belajar. Nek wong bali ngaji niku oke sithik betongel. Lah ngono sewu jenengan mundur saking peken nggawa belajar. Kuwi rek nek sapa ora didhar sapa arek didhar jenengan ki ambak asline. Minimal tidak dengan kiambak, minimal ming sak omah ki mboten. Sami jenengan ngaos jaman biyen kula mondok karepe nek oleh kan mung arek tak nggo awake dhewe iki nek tak dendandani lakune kiambak kula kiambak. Tapi tidak menutup kemungkinan jenengan mundur saking peken beto belajar daharan iki belajar iki orang mesti didhar jenengan kiambak kadang ya disuguhke tamu. Ngoten to? Lah, sama nek nunggu tamu, bapak nanti. Nek nunggu tamu, didelok kesenengane wong sing arek disuguh. Ojo mikir senenge dhewe. Misale kula senengane jaman wis-wis, ngerti wis-wis Bu. Apa kuwi? Tempe diris-iris, digoreng, dijangan sok kenone. Sampeyan senengane wis-wis. Padahal tamu ora mesti diam wis-wis kok kudu disuguh wis-wis ora dahar. Dahar yo mencret. Kadang tamu ana sing senengane ming tempe bacem gitu. Ana sing ming digempuli. Muli sarung apa tempe kempul. Ana sing setampu seneng ming tempe digoreng tiap bawang terus gitu. Lah, sama lek nyuguh yo sak senenge iki, senenge tamune pripun. Sami Bu. Wong bali ngaji kok esine nggawa ilmu. Ngerti rukun wuduwe ana, rukun salat kuwi ana 7 lah. Syarat wajib salat ana 3, syarat sae salat ana 5 ngerti. Ning cuman penyampaian ini mboten mesti sami. Didelok karo model wong-wongane niku. Nek jenengan kok imane wis kuat. Apa kuwi jeneng akidah wis kuat. Terus diulang surat dhuwur sithik iso wis mampu. Ini nek karo wong sing gak entes salat. Kang salat ora kaya ngono, ora sah. Misale gitu. Ki nek wong gak entes sang salat iso nutup nek kaya ngono. Salat angel ora jamak-jamak nyatane rasa iso mangan oleh angel. Masyaallah naudzubillah nggih. Itu dadi bicara. Kula sok matur lho. Karo wong kathah to. Daerah kula sing rada pinggir niku. Yo nek Islame ket biyen KTP-ne. KTP-ne iki.
KTP Islam. Ning gelem salat padha wis kan nek salat iki yo nek iso kaya kae lho Pak, nek dhewe pas suwan Pak Lurah, suwan Pak Camat, suwan Pak Gede Prodi. Tapi itu Mas, yo karep iki sarunge aja sing gobalis kok Tegal kuwi. Sing aja apik, yo aja sing bolong-bolong. Ono kok kan liyane. Ya ono bojone nyok iki, asesuk didilose, kira-kira bolong ora rasane. Ana ora bolong ya ora iso dienggo Pak. Oh, maksudnya bolong sing ditutupi. Kok gak dhewe suwan Pak Bupati, Pak Teman sing mulya wis jeneng sing anyar sing rambut semono kok nek suwan karo pengiran. Oh ya enak. Lah iya. Anjene iso nek cara wudu barang nek basan iki kok ora wudu, wis. Ya nek salat yo karepe yo iso barang kuwi ora iso eplek-eplek. Mriki ana ora biyen iso eplek-eplek ngono nggih. Sing ditumbah ming tangan kok itu goblok eplek-eplek empun. Jadi bahasane Bro, piye carane dengan bahasa sing penting kono iso nandhangi napa? Salat saka sithik iso netepi syarat wajib, netepi rukune sapan dalan. Pramila kaya jenengan jenenge iki ana sambusari rapet, sakwah karo bima. Paling ya ketika mah nyandel kuwi kok kira-kira. Siji akal sing limpah, loro adab ingkang sae. Iki termasuk api-api peparing Gusti Allah nang manungsa. Yang banyak pengen beduri yang kira sing adabe ape ayo do ora mesti omongi ning kalih dicul contoni piyambak ora iso nyontoni putra wae leboke nang pendidikan sing mulang adab lan mulang ilmu sing pondok-pondok pesantren niki ya mulang adab ya mulang napa ngel bon terus sing nomor pinten Bu 3 umpama dhewek akal wae yo lolak-lolok ora mudengan akhlak wae dilalah yo ora pati apik sok basa mboten Bu kalih garwane bapak-bapak nggih mboten nggih sami kula nggih mboten niku doa dhewek ijeh untung ketulung wasahibun muwaffiqun duwe kanca duwe rombongan sing bareng-bareng tumuju marang kesaenan. Niku bejo lho, Pak. Jajal sing diangen-angen akal ora pinter. Adab wae ora apik. Kok kancane wae Allah kabeh arep dadi opo aja. Yen mboten. Makane niki termasuk wong-wong sing do gelem dijak ngaji bareng-bareng ngaten iki termasuk sahibun muwafiqun kanca sing iso dijak bareng-bareng tumuju marang kesaenan. Jenengane alhamdulillah urip lahir nang kalahane wong-wong sing iman. Umpama kok lahir nang kalahane wong sing ora iman guru berubah kok dhewe. Duwe tangga apik alhamdulillah. Umpama kok lahir nang kalahane tangga-tangga sing jan bedung-bedung dugal-dugal ora gelem ibadah, arek dadi apa? Ana sing mandang karo kula. Wah, jane kaya niki matur Gus. Nek urip zamane Kanjeng Nabi mboten. Sing penak iki urip sakniki dhewe iki masuk utama umat ora menang karo Kanjeng Nabi nek gelem iman karo Kanjeng Nabi. Umat Kanjeng Nabi niku umat sing terakhir ning besok mlebu swargane paling dhisik. Alhamdulillah. Kok umpama jenengan iki lahir kok urip zamane Kanjeng Nabi ra mesti iman lho tenan. Iso ngalih melu Abu Lahab. Lho, bayangke jenengan ngerti sejarah gitu. Kanjeng Nabi niku nek arek tindak ing masjid niku lak ora gampang kaya saiki. Balangi watu, balangi telepon, diunek-unekake, diidoni iki bandino biasa. Apa bangsa ora ana sing balang watu, ora ana sing balang telepon, ora ana sing unek-unekake, ora ana sing ngideni kuwi wae yo. Ora mesti mangkat. Dia nombalin tadi, kan jenengan nanti ceritanya sahabat Bilal, muadzin Kanjeng Nabi. Lu arek jogo keimanane, nganti disiksa dianang-anange nang wedi, tumpangi waktu, dipecuti. Iki merek jogo iman. Dhewek iki jan ora dikapak-kapak iso mlingkuh tenan kok aja. Nah, untuk bilane dari pramila yo urip sakniki iki terus disyukuri alhamdulillah. Nisbate ora ora maneh Kanjeng Nabi ning kok jadi paringi iman percaya.
muga-muga hatta bihari ajalina ngantos dumugi buku sing sedo pinaringan tetep iman tetep Islam amin Allahumma amin nek kanca sing apik-apik kanca sing iso ngejak nang barang kesaenan pares yuk jo nek mangat ngahat pengajangan iso kok iki opo sik dinteni tak matengan iki wis wah ayo sawen-wen kok adang jago tak wae oh iya ayo mate aku meneh ora apa sing meneh pamit karo bojone rasa pamit dijak wae sisandine alhamdulillah kanca-kanca sing ajeng lho nuwun sewu ting dakok ikut akbar niku dingendikane wong kuwi janjane arep mlebu swarga arep mlebu neraka mergo akeh ngamal alone akhire Gusti Allah dawuh karo malaikat wis kae kono gawa ning neraka akhire Gusti Allah mendhet sik malaikat gajal kae wong ditakoni kae wong nang alam nyosok seneng ngaji apa ora malaikat langsung mas piye jenengan ning donya remen ngos sumpah keluar karo ngaji jan prasi seneng mau wis ono ning neraka tapane wis tunggal wedal meneh mlaku meneh tumuju marang neraka Gusti Allah dawuh gajal ki dinek dhisik kae senajan seneng ngaji ning seneng karo wong ngaji apa ora apa nih mas jenengan nek kalih tiyang nos tak kira mboten wah repoti mawon kok wong ngaji niku nyumpuk nyumpuk wah payu banget terus ora nek neraka akhire meneh wis mlaku neraka dindet meneh gajal dinek kae duwe kanca sing iso ngaji apa ora akhire mas dikon mboten kula kontene wong dalan kabeh nemen nek iki wong wis ono nek 12 neraka kuwi Gusti Allah jelas gajal kae takoni duwe kanca sing kancane kuwi gelem ngaji duwe ora dadi kancane lha sampeyan jenengan kagungan kanca sing kancane jenengan iso ngaji ana niku duwe koncone lha niku kula gadah kaya ngono Gusti Allah nurunake rahmat oh ya wis ora apa nek kaya ngono kono mlebu swarga alhamdulillah kok meneh jenengan sing ahli ngaji mesti swarga wis kok wis ahli mesti saya tak tahu jenengan yakin ora nek swarga yakin opo bener nek ora yakin iki direk mlebu wong sing jujur wae tak takoni. Sampeyan nek ora yakin mlebu swarga ora mlebu ndi? Wong panggonane mung loro. Nek ra swarga ya. Nek ra yakin mlebu swarga ya ora yakin mlebu ndi nek. Ya umpama mlebu neraka ning muga ora suwi. Ning yakin akhire tetep mlebu swarga. Senajan kadang ya mampir ya. Mampir ki jeneng mampir iki aja kesuwen to Bu. Lah mergone apa kok dadak mampir? Kronologine ya. Swarga panggonan suci. Panggonan resik, panggonan apik. Wong-wong sing arep mlebu swarga kuwi ya wong sing wis suci, wong sing resik, suci saka dosa. Nek mati kok ijeh gawa dosa, ya tetep swarga ning resiki dhisik. Mrene-mrene wis disediani tempat pencucian dosa, laundry jahanam. Nek mati kok jenggawa dosa, lu diresiki dhisik nang neraka nek wis resik yo mlebu swarga. Makane kula sok matur, carane ngresiki dosa iki ana loro. Iso dicicil saka alam dunya, iso didadak teng mriko. Teng mriko yo ana sing iso ngresiki dosa kuwi. Napa jenenge? Anek jenengan yo ngaji yo mujadah karo nyicil ngresiki dosa. Sampeyan angel ora sok tak dadak nang kono wae. Monggo. Nek cara wong sing akale pinter, akale limpah cerdas, alun dicicil saka alam. Wong disuk nang kono mampir ki nek yo agak mampir ki lak yo ora ono gak akhir itu yo sedelo mawon. Amin Allahumma. Amin. Sok bareng-bareng. Sok nang kono yo nang swarga. Yo saiki do pengajaran pagi. Nang swarga kuwi. Nek ora sah, nek pengajaran pagi nang swarga yo ora sah dadak mlaku, ora sah dadak nunggang kendaraan sopo, wis kok wis
Tidak yo ngaji barang ta. Mboten nggih. Nang swarga yo ora ono ngaji barang. Wong ngaji ngerkoso to Bu. Ngaji ngerkoso lho mboten. Ah yo to ngerkoso. Lho, padahal swarga niku ora panggonane ngerkoso lho. Yo wis ora ngaji yo. Wong golek ilmu nang donya tok ora bisa mlebu swarga. Wis tekan nggon kono ya arek apa golek samubarane niku. Sami Bu. Jebulane wong iku nek diangen-angen dunya iki pokoke jenenge rawi ora ono sing duwe duit kok bisa. Ono sing jajan duit. Duyane apa? Sego. Tapi kenapa kok semak golek duit? Mergo gawe lantaran tuku asli sing didane iku sego. Sami dhewek ngaji luru ilmu kuwi mung arek golek lantaran mlebu su. Berarti intine mlebu nek wis nang swarga dadak ngaji barang, mboten wis tekan gone kok. Ngaten iki. Nuwun sewu. Jenengan niku kaya wong Basari niki lak ya butuhe lak ya ning mangan utawa nyandang. Nek wis duwe sandangan ora ambil duit jenenge awake rapet. Tapi kenapa kok suka golek duit? Mergone arek gawe tuku sandangan. Lah wis tekan tujuan iki pun. Piyambak nggih ngaosnya itu golek swarga bahasane. Nek wis tekan swarga ya wis wis rasa ngaji meneh ngari menang ngari napa nikmate kan seneng. Wong swarga niku arek apa-apa wis rasa rekoso. Ora ono wong nglintik barang boten enten Pak. Ora pokok yo pengin nglintik niku rekoso. Swarga ora panggonane rekoso. Oh, akal sing lipat. Terus apa? Adab ingkang sae, kanca ingkang saged dijak sesarengan tumuju barang kesaenan. Terus umpama ora duwe pripun sing nomor 4 lapel bun murah hidun ai pelbun sogin ati sing sabar akal rapate pinter adab rapate apik dilalah kanca yang menjejak kabeh niku jen duwe ati sing apik niku termasuk ati sing sabar kuwi termasuk apik-apik peparing saka Gusti Allah. Mangan nuwun muga-muga diparingi ati sing sabar. Sabar iki yo delok-delok. Untuk krungu adzan, pokoke adzan mbok mangkat tuh cek-cek sabar. Wis ono sing lucu. Ono wong nagih utang. Nagih utang Kang tekan di masanya enggak budaya kok berarti Pak. Sampeyan niku sing utang wis sabar. Kok sing nagih rusak. Rusuke jelek tenan. Masya Allah, lumat sabar niku ora kudu sabar iki ngadepi kahanan, ngadepi coba niku sabar. Men ono salat ki sing nuwun sewu salat iki sing apik ora lumat-lumut lho. Misale kamu kok salatnya sabar teman. Allahu Akbar. Wong kok salat sabar iki jenenge ora sabar, lelet. Arek niku Arek sami Allah karo kalau lambung sami Allah. Mau masalah di sabar. Itu kan niku pengendikan niku. Ning Sulam Taufik nek wis adi Taufik. Salat nek iso sing terengginas. Terengginas kuwi apa ya bahasa? Oh, mboten khusus mboten. Semangat ngoten Mas Bro. Dadi sing di rodok supaya aja niku mung tumaknina ini orang ngalai gerakan mboten. Niki tuh rampung sing mampu lho. Contone kuwi saya. Misale Allahu Akbar. Misale nek rukuk ya aja yo. Allah. Kena oleh imam sing nom-nom sampean ngimane disalib tenan orang langsung orang ngerti. Salib suwen. Jadi misale Allahu Akbar. Lah sing suwe iki kan ngene Allahu Akbar. Jadi nggon antara pindah rukun setunggal, setunggal ini iso sing sat tumrap sing mampu. Nek pun sepuh-sepuh yo coba yang ngono. Sepuh yo kudune sing ideal. Yo ora cepet banget, yo ora alon banget. Ini banyak sing angel niku ora makmume. Sing angel nek dadi mampu.
Ngomong pirang-pirang iki jan rasa tenan. Arek banter sing nom seneng ning sing tuwa, suara opo? Susu yo ono. Ojo dilonake sing nom sing tuwa kebeneran, sing nom salah kok lelet kesuwen. Dadi golek sing makane Kanjeng Nabi niku mawon nek imami lak sing disawang makmume. Sing disawang makmum. Kira-kira model-model wong kae iki. Aja cepet aja. Are nang bangsa delok ketok. Kok didelok saka maca amin. Wa maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Aja alon. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wis ketok. Ditenani kapan. Ya Allah ya Rabbi, muga-muga kahanan sing kaya terus ngene do diparingi ati sing sabar. Tangga tambah bodhone muga-muga paringi. Mergo ana wae kowe. Wong sing mundhak bodhone tanggane kok sing kemrungsung sampe. Nopo ora? Jene atine ora. Ana niku jeneng mendhe lho, mendhe. Wong nek medhit karo bodhone dhewe niku lak yo ijek kira-kira nggih. Medhit karo bodhone dhewe lak ijek kira-kira. Nek medhit kok karo bodhone wong liya jelek tenan. Ana wong sodako. Iki misalnya pagi umpamane nek gawe bantu biayai cah sekolah sing ora mampu nyumbang 1 juta. Sampeyan sing ora imane ngomong yo kok sing medhit saya. Ana apa kok pancane ngono. Nek medhit karo duwite dhewek aja rada mending ya, Pak. Wong duwite wong liya kok sampean sing medhit. Allah. Ana wong mlaku padha-padha sampean weruh karo wong mlaku dideki motor. Dek sampean ki sing mlaku ya ora ngerti, sing duwe motor kok dene ora wegah ndeki wong mlaku. Mbok yo luwih wong motore kono kok sampean sing niki nek cara bahasane iki ora mung bail, ning sukun. Sukun iki cara bahasane wis apa ya? Nek medhit jan mending. Jan medhit. Nek medhit karo bodhone dheweke cek mending. Wong karo bodhone wong liya wae kaya ijek medhit. Sampeyan ora ngetokake kok bingung. Sebab sakmono kene ndak cerita. Kok ora iman kok yo luweh wong. Ojo sebenarnya kadang soal kayak sing kami menjadi tanah yang bersama kayak wakafan itu Pak Muhammad orang imane di wakafan boyo lu mau tanah itu kalau kok sama sini mani itu bila umis parah tuh muka antinya par ini sabar yuk zaman ini anaknya oleh nanti sing dia sing wedok oleh nanti kok oleh boyo lu wong anake kono kok sampean seramene kok. Kuwi medhit karo bondone wong. Ndak tasih enten sing ngene to balik. Oh tanggone apa ya sing melu rene. Masyaallah. Muga-muga paringi ati sing sabar jangan demi kahanan sing ora-ora itu muga paringi sabar. Yen kadang so ilang sabar. Ning nuwun sewu umpama ora duwe ati sabar, iki jono solusi terakhir iki. Solusi terakhir tulisumti menengo. Nah wis apik iki. Wong menenge apik. Akal ora patek pinter, adab yo ora patek apik. Terus kanca dilae wujud kabeh. Ati gersula wae. Nanti bener wong biyen dipedhiti. Ning kok ijek gelem menang wis apik banget kuwi. Ning meneng yo ana ora sanggon ndon. Ridiu meneng. Sama dia sing nganti meneng. Tawon sing laris bal-bal mau meneng. Nek meneng sing kene enggal dipringsake kuwi tak salah. Wis kuwi salah. Maksudnya meneng itu tarku malayak ninggal perkara sing ora ana manfaate, ora ana bae. Rasa komentar karo werna-werna cara matur perkara-perkara sing manfaat. Zikir nuduke wong kok dene karo bojo ngoten.
ora yo kon akeh menenge apa kok meneng wae biare jangan apa meneng dene alas meneng bisuda wong meneng niku sae lho artine meneng niku boten kathah ngendikan perkawis ingkang boten enten pae nek dhewe tak kuwi aja meneh kok ora akeh pae itu mencetha ping gendeng maksane nimbrung kok kamu grup-grup ke apa? Ini ke apa tuh kok jauh kaya lo buka tenanan dengan nanti kurang lek kayu ini lo baris pokoknya sebelum jebulan itu kan imitasi sama minggu jebulan itu padahal orang ngerti gak apa iya Masya Allah zaman akhir ini banyak putri ini hati sing sadar juga begini rasa kepinginan baru kepinginan nafsu ini apik ning nafsu sing dijak nang barang-barang ingkang kesaenan. Nek meri karo wong liya ora apa-apa meri karo ngamali. Wong iso istiqomah banget ngibadhe kapan aku iso kaya ngono. Wong istiqomah banget ngajine kapan aku iso kaya ngono. Kuwi jenenge fitoh oleh nek kaya ngono. Wong kok sugih ra ngono kuwi berapa sugih rindi kuwi ora oleh kaya ngono. Meri karo dheweane napa? Kaya bodoh-bodoh merasa. Ini kok buatan sami ngawis nih. Ngawis. Lo nggih nomor mbek bandi nang rajan dongake muga kowe enak pangan. Lo besok sing tak rajan. Lo guyonan karo mbakku kuwi sing apik begitu rajan langsung malah abang iku jeneng sing paling apik. Abang lembarane dadi duit pe Mas Dit. Nggih napa mboten. Nek jaman biyen lebar raja sing apik sing biru. Berarti ono bahasanya rindil, saiki mboten. Sing apik bar macam langsung malah dadi napa? Seneng wae. Langsung tawaat. Mboten namung muga-muga tansah pinaringan pitadohi tulung sing Allah Subhanahu wa taala. Sing nyambut damel muga-muga hasil maksud pinaringan rezeki ingkang barokah lan manfaat. Nek arek mangsa baku mumpung ing rampung sampean kudu duwe wadal. Sedia wadal. Ngertos wadal. Kudu ana sing dikorbanke, Pak. Sakarepe sing gawe wadal bojo ya monggo. Wadal anak ya monggo, wadal bondo ya monggo. Wadal iki artine korban. Contone ngeten arek korban bojo lho, Pak. Mangsane mali mbako, mangsane minali sapanunggalipun. Mergo ora nang dinggon kapan mangsa mbako sing lanang sing wedok anak kabeh melu nguyuh kira mboten kacan. Lah tulung sing wedok gawe wadal. Mangsane mali sama nombiane rasah melu mali nyata cekel Yasin leboke kamar kancing sawe maca ping 41 aja dibuka lawange kuwi wadal bojo nggih jane rasah melu mali sama tak diwadal apa nyata ning buku Wahingah ki diwaca ping 21 sadurunge rampung wis 21 aja metu rasah melu mali mbakku iki jenenge wadal apa bojo wis mangsane minali bengi mangsane ngancam sama rasa melu tak cekli tesbih janji huruf maca selawat nariyah ping 1000 rasah metu kuwi jenenge wadal men imbang Pak ya ana sing mek donyane mek gaweane ya ana sing dadi wadal ngadep mantep sowan nang Gusti Allah wiridan kudune imbang ana meneh sing wadal anak wis nang mangsane pondok rasa bali repot to kaya aku bapakmu karo mbokmu ngerajam karo mbokmu wis rasa bali dongake bapakmu makmu saka pondok iso malah akeh mandine wadal anak ana sing wadal bondo sampe nyambut gawe ayo sedekah nek cara biyen sok anake pokoke selamatan bareng to anjur gek wadal boleh dolan bako bali rasa mikir untung rasa mikir rugi bali kok bawa duit nek iso ora kitung sepiro jelengi dilehke nanggon amal soleh amal jariah arek nek langsung ya monggo umpama arek sesuk nek numpuk ora dikokek gek dineke mek ketok janji ya monggo ning ana sing disisihke niku berarti gek padahal apa bondo sing paling abot padahal wektu ngorbanke wektu mangsane salat dilaki sik tak salat dhisik
kadang ono wong sombangku yasinang prei, selapanang prei, nek perlu juwaang wae arek. Kadang saya saking nemene jamaah wae yo kaya arek prei. Lah iki gelem padhal ngene insyaallah sapa wong sing gelem kurbani kaya niki, labuh kaya ngene iki, al-thawab bi qadri ta'ab, masing al-thawab al-ajru bi qadri ta'ab. Dheweke oleh hasil sepira tergantung kangelane sepira. Nek akeh sing dikorbanke ngoten niku insyaallah Gusti maring ingkang kathah. Amin Allahumma amin. Muga-muga nggih dinaringan panjang yesus. Amin. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi ilmina wa barik lana fi dzurriyyatina wa barik lana fi arzaqina wa barik lana fi majlisina hadza ya Allah. Allahumma ja'al hadhil balad bansari makmuran bil nur wa makmuran bil ilmi wa makmuran bil hidayah wa makmuran bil barakah wa makmuran bil karamah wa makmuran bil rahmah wa makmuran bi kasratil tulab wa makmuran bi kasratil arzaq wa makmuran bil futuhat wa makmuran bil fidon. Allahumma ya Allah ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa min ahli syaitan dhair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah nas'aluka ridha wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat malam dan mungkin diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berkah barokah manfaat dan akhirat. Taqabbalallahu minna wa minkum ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salam subhanallah.